Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, enak nih. Guys, selamat malam sugeng dalu para rawuh, terutama warga Klete. Niki matur suwun sanget sampun percaya kali Budi Wijaya malam hari ini gawene ngleboni niki lho. Nggone petani areng. Donga dinunga mugi-mugi seluruh usaha sing pun dipandhekani dening Abah Suharso saged lancar, tambah suwe, rezekine tambah kathah. Amin. Cilikanku rambutku dicukur kuncung, ratokku saka karung gandung, klambiku warisane Mbak Kakung, pangananku sambel korek sego jagung, kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung, jaman biyen durung usum sabun, andukku mung cukup anduk sarung, dolananku montor cilik saka Lempung, bis solo bis kuntul baris, kenal arek wedok ireng manis, tak cipok lakok arek nangis, terus aku diteplok petis jembret. Tanggal 15 Padang jinggang bulane bunder, aku dikutkan sok yen gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang jinggang bulane bunder, bareng wis gede seneng aku karo rondo bundar. Ana cara tata sawala iki cerita saka wong tuwa, tata jayanya moga potonga iki cerita jaman semono. Awan-awan kok menek ondo ngakune prawan tibake rondo, rondo gersang seger terus merangsang, nek ana wong lanang gayahe menantang. Aku diseret nang jero kandang, sualku ilang, aku mulai brangkang. Wis. Apira Mas? Langsung aja. Tuku cete, polongane ciut, prawan Klete, ambune wangi. Aku ngomong kejut, mulai diblalang botol tadi gawe. Ojo gampang terpengaruh karo situasi lan keadaan, ayo memperkuat persatuan lan kesatuan. Nek ana perbedaan pendapat, ojo ndadekno perpecahan, ayo dimusyawarahno secara kekeluargaan. Penocok gampang dipecah belah lan
provokasi lan diadu dadi pahlawan sejati bela nusa dan bangsa mula peno nek gelem rakyat iso mula pengiki dolor Pak Suarso sing duwe gawe kacate slametan iku supaya rukun kabeh petani arenge mula ayo padha didongakno kabul nek Pak Suharso iku sing duwe gawe nylameti usah iku kajate mula kabeh dikumpulno sanak sedulure perlune ndedonga muga sukses usahane ancen kula kenal Pak Suharso gagak wonge katik supel iku bergaule bertanggung jawab iku motone katik pinter ngaji iku semboyane aku ngedong dolor lak yo bengi iki eling-eling karo Abah Suharso sik dolor aku melok berpartisipasi dene maring ngedong iki kok disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai sesuk yo tak enteni wis ping 3 Abah Suharso saking senenge karo Budi Wijaya luar biasa ini ki namine seorang pengusaha yang peduli dengan seni tradisional jarang-jarang dulur sing gelem ngeten iki rata-rata pengusaha niku mentingno awake dhewe tapi jenengan tingali sampean delok kabeh Abah Suharso mboten purun nanggap Ludruk Budi Wijaya mboten dikrobong dibuka blak kabeh melok ndelok lho sing ngeten iki sing getun kula niku napa sih kados Abah Suharso niki peneruse wonten napa mboten senengane ndelok tapi nanggap gak tahu niku sing kuwadah monggo didongaaken dulur nggih mugi-mugi Abah Suharso niki usahae tambah sukses kabeh keluargane niki paringi panjang yuswa amin ayo Cak adem-adem dangdutan yo enak kok. Apa maneh ngene iki nggawa wedang kopi ambek ndelok ludruk.
Hmm. Sing mburi ndelok pacare disikut kalau rungokno rasa nek ngomong sing mesra. Jare sing wedok aja direken iku arek gendeng. Jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane lugu ketok alami ya iku wanita muslimah taat sembahyang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mentaati nikmati Allah Ta'ala rupane ayu kadek beriman ramah tamah bahasane sopan iso bedakno halal karo karam kadek pinter ngaji maca Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran ndelok arek saiki nek nganggo pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo kaos cingkrang ketok udele celonane ngapret ketok gegere kaose dijenjet gopo nutupi wetenge bareng digawe mulet ketok apeme bojoku yo gak gelem kari tiru model ABG jaman saiki celonane ngapret wetenge gedhi tak delok lah kok persis kintal ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat borong ditinggal awe-awe sing luar biasa. Nang kene niki wau sing kula seneng niku napa? Parkire, Bu. Dadi mlampah dugi mriku parkir nang kono. Mlakune ana nek setengah kilo. Nggawa tas bobote sak kintal. Tutuk nggone ndelosor, kepengin ngeleset, kepengin istirahat. Lah kok jeblok nisore. Mbok, alhamdulillah mboten masalah. Sing penting niki lancar sampai awal dugi akhir mangken. Monggo. Kula dalu niki mboten piyambakan wonten bintang sinetron yang baru-baru ini naik daun bahkan viral di drama Cina Dracin ini. Siapakah dia? Kita sambut kehadiran Cak Wanto Situr. Asik.
Rika wis sing ana matur suwun. So, masalah. Apa? Apa? Aku rasane kok selenit ngono rasane. Selenit apa? Masalah so. Nang kene iki wis ping pira? Ping bolak-balik so. Iku saking tresnane Abah Suwarso nang Budi Wijaya. Saking tresnane Abah Suwarso ambek karo Budi Wijaya. Rono mudhun iki porek. Wis ora aku do ngukur mikir ndek. Kurang buka titik cak mikir sing iku. Apa, Bek? Sampeyan kangen ambek aku ah. Padha. Iya. Nek iso iku benulan nang Bapak Budi Wijaya, Bek. Aku cek gak nganggur. Iki mang Pak Suwarso iku mau. Heeh. Sambutane iki sapa?
Nggone Pak Suharso kene petani areng iki mau luar biasa. Luar biasa, So. Awak dhewe mule metu kok kono wang pas mlebu nang kene. Hah? Kabeh dikalungi kembang. Kabeh dikalungi kembang, So. Penyanyine dikalungi kembang. Kembang. Yogane panjake ya dikalungi kembang. Aku mau ya dikalungi kembang. Kon iki dikalungi kembang, So. Kon. Aku dikalungi kembange wong mati, So. Kembange wong mati kembang apa? Heh, Kembang apa? kembar digawe nyekar iku lho. Tak pikir karo mang buakmu. Nang kembang api. Wah, iku wis biasa. Iki ganti aku. Oh ngono ya. Iya sih. Oh, atik iki mau, Pak Suharso iki mang ya luar biasa. Luar biasa. Kanca-kanca dikeki buah kabeh. Buah. Sak kresek dang. Mosok, So? Iya. Aku gak dikei, So. Aku dikeki sak kresek isine klengkeng. Kon klengkeng. Kanca-kanca oleh ana sing rambutan, ana sing salak, ana sing kuwabeh dikeki kabeh. Sak Loh. kresek dang. Berarti aku mang ya dikei, So, sak kresek, So. Kon dikeki, gak Iya. rong kresek ta? Rong kresek, So. Rong kresek. Iya. Iya. Dikeki. Ka- Kon gak oleh ngono iku. Dikei kacang aku mang sorong kresek. Keki kacang. Iya, Kacang apa? kacang tanpa biji. Kon dipikir jarane kepang bae kon. Iya. Kon nang kene mang wis uluk salam ah. Kon, Apa? aku goleki kancaku suwe gak ketemu nandi kene mang. Sapa? Piti. Didi. Piti bojone Desi lho. Didi. Des, bojomu nandi? Bubu. Lah, wong lanang yamene turu rabi yo maneh, Des. Loh. Kok iso rabi maneh? Sanging kesele nyambut gawe akhire bubuk. Loh, sak pegel-pegele wong lanang so tetep kudu melekan. Ngono ya. Apa maneh acara ngene iki? Jane ya kudune iso melekan. Kudu iso melekan. Tapi iki mah gak cocok ambek suasanae. Apa suasana? Suasana iki lodruk. Iya ya. Kon nyanyi koyo nyanyi lagu apa mang Banyuwangi. Banyuwangi kelangan. Kon gak duwe lagu dhewe lagu Jawa. Lah ya, sembarang lagu duwe. Lagu Jawa. Yo, Kaya bahasa-bahasa Jawa aja gawe basa lagu-lagu sing liyane daerah. duwe. Lagu kene dhewe. Jaranan Mas, sak pira jaranan? Jaranan. Oh, sing lho. Jaranan. Heh, kok go penjara deh, ngono ku lha apa iso? Iki kalau ibu-ibu iku dadokan kok. Sayang. Lho, dadah. Ada musik. Apa sih, Des? Kon cemburu tambah aku. Kon iku wis ambek bojomu ya wis ngono, Des. Bojomu mau bubuk. Aduh, Dik. Aku nek ndelok Desi ku teko mburi ku wis ketok. Ketok apa, So? Lho, bokong-bokongane apik arek iku. Lho, Iya. mosok, So? Kon ruwak ngadri ya. Apa ngadri? Iku sapine bokong-bokongane ya apik. Anake wake bolak-balik mana Ya kaya Iya Kayak Desi. Iya. Desi iku pacarku biyen. Pacarmu biyen. Sayange aku iku miskin. Alah apa kok miskin? Gak duwe apa-apa, gak nyambut gawe, makane gelem ambek Priti. Kon niku gawe tangga iki. Digawe ya? Iya. Jaranan jarane jaran teji sing numpak ndara bei sing ngiring para mantri jek nong jek nong nong. Ngono ku wis biasa. Wis biasa. Lha iki sing nyiptakno iki wong luar biasa lho iki. Oh sing nyiptakno ku wong luar biasa. Iya. Nek awakmu nyontoh, ya diganti wangsalane, So. Oh, maksudku disadur maneh. Disadur maneh. Saire diganti. Nek awakmu bener-bener seniman, ya saire ku diganti. Jagung bakarane. Sing bukti nyata. Tanggung perkarane. Iya, bukti perkarane. Nek iso ya. Aku digusu Desi nggowi. Iya. Kok apa sih, Des? Aduh. Kan dhewe sa. Apa? Apa sih sayang jari ngono? Kon ngomong sayangi prasamu cinta mbek kon. Gak keduga mbek kon asine. Asine. Ya iya. Kon gak keduga ta, Des? Wong arek kaya omahe bakarane areng ngene kok iso. Awas kon, Des. Jaranan diganti. Jaranan diganti. Jaranan jarane jaran prawan. Sing numpak para bayan, sing ngering padha tawuran. Jek nong, jek. Jarane
gak katokan. Apa sayang? Halo, sayang. Sayang. Ah. Sawerane kok apa? Kon dikongkon dadi. Sawerane aku dikongkon dadi. Iso enggak? Aku ke? Joget jaranan. Aku ke? Dadekno Mas, jaranan. Si. Apa? Diakri. Apa? Belani saweran kataku suwek so. Wis, turutono dadi diluk e, gulung-gulung diluk ngono. Dadi diluk? Ya. Ya Allah ya. Oi! Pot-pote kena dulu. Wis rek, wis. Heh, Kon durung tak ombeni. kok sik so wis so. Apa? Aku timbangane isin so. Timbangane isin. Kasih to dadi. Jare Potong separo, Des. Potong separo. Ngene jare Desi ya. Apa? Kon ganjaran to tambah kaya kon di komedi bedes ini. Des, sadurunge aku dadi menungso iki dadi bedes. Padha ah, tambah ono ndang. Aja didelok sak wanto saiki. Wis saiki memang potongane kaya ngene, Des. Iya. Biyen kon ro ah. Kon ro biyen. Oh, diuber-uber debt kolektor piro ya arek iki? Tambah, Ditutupno. heh, Ditutupno titik. tambah ono 50 ngono Des men iso bayar bank aku Des. Golek-golek. Parso mang wis mulai ta, Pak. Wis mulai. Lah iya iku mantep. Iki mana ta Barso? Matur suwun Barso. Hmm. Terima kasih. Hmm. Bulan ngarep iki nanggap mana lho Barso? Iya, bulan ngarep iki mang wis WA aku apa Iya, so. Aku njaluk meneh dagelane diobong. Lho, Njalukane ngono to. so, insyaallah aku meneh gak teko so. Lah apa kon gak teko? Lah diobong ah. Lho diobong kok atraksine. Oh, atraksine. Kon yo gak diobong. Aku gak. Beke lho. Duh. Anakku sik cilik, Bu, aja diobong aku yo. Jaranan carane jaran rondo ndo. Sing numpak para duduk. Ya. Sing ngering keloro-loro. Ya. Cek nong, cek nek nong jarane. Oh iya muda. Kok muda ya apa sih? Kok muda ya apa sih? Masih penting oh. Iso diterusno. Ya iso. Jaranan carane mangan kripik. Ayo. Pek so. Ayo iso tagak kon. Gurine kudu pek. Ayo tunjukkan kelaki-lakianmu ayo. Gurine kudu pek. Kudu pek. Solyane pek ngono so. Purwakanti ku ngono ngarepe A mburine A. Ayo. Nek gurine pek. Ya kudu pek. Jaranan carane mangan kripik. So, Apa? liyane pek ngono so. Kon iso tagak kon. Lerene ndagel kon gak iso. Yo iso nek pek ngono. Kok sini Desi lho. Kok iku disiap-siap kok lho ditambahi maneh kon katene. Aku yo griming-griming nek pek. Ayo. Nek pek ku krising-krising so nek pek. Ayo. Pek. Jaranan carane mangan kripik. Oh wingi apal saiki lali. Yo gak lali so. Ayo, wanita gak kon. Aku nek pek ku yo masalah. Ayo. Eling sing gagak. Carane mangan kripik. Sing numpak ndara kepek. Sing ngereng empre cek nong carane gak duwe Kaduwe apa? gak duwe Kaduwe apa? emprit kaji. Oh. Wah, wong pikirane welek. Iki mana pisan Kas? Ayo. Jaranan carane jaran mati.
Ti. Ti. Ya, jaran mati. Lho jaran mati kok. Nek ngguyu tutupen yuk. Waduh, untune ketok ranga-ranga iku rek. Ya apa Yuk, ae. yuk sih. Apa? Nek guyu ditutupi. Hmm. Masih yo iki mewong 6. Ja. Guyuwe ku ditutupi. Masalah. Jaranan jarane jaran mati. Sing numpak gak ngrumangsani. Iya. Sing ngiring kok gateli. Jek nong, jek no jaran mati kok ditumpaki. Iku jeneng. Iku Oh. jaranan. Jaranan? Iya, jaranan ngono lagu sing lawas. Tapi dolanane arek cilik-cilik. Tapi kon percuma kon kalah mbek Desi. Desi sawangane ngono duwe pacar. Wah, Desi ku senengane jaran. Kon gak duwe pacar ae to. Wong bojone lo jaranan. Ilokno. Wah, gak ada pacar ya. Rumangsa Sayangku. Das. Apa mau kurang ayu? Levelku selalu tinggi, Bos. Iku klambi abang. Ket sore oleh WA aku. Kok konen ndagel aja lali sebut namaku sayang. Oke, cinta. Aku ngono. Oh, sing tonggo rawon iku. Ah. kok tonggok rawon ya apa sih? Iku bagian kora-kora. Sampai yo Arek cemburu. cemburu sama sampean ta. Iku ta? Pacarku, tapi tak tolak. Toh. Lho seleraku lebih tinggi daripada Desi, Bro. Wong gua gitu loh. Toh. Apa? Kon ngingu akeh apa toh? Sopo? Kon. Aku ta? Iya. Bat. Aku iki sak Jelas kon iki duwe gaman kon iki. gaman apa sih, So? Lha ya gak mondro lah sawangan teko kadon wong delok teko kene sing wedok dolan mencorong pasuryane kaya ngono kaya widodari. Ha kon kaya emuk. Lho ganteng awon. Ganteng aku, So. Ganteng apaan didelok teko sedotan nang ganteng. Aku iki duwe cekelan, cekelan apa kon? bulu perindu. Bulu perindu ku bulu apa? Sing jarene dokon-dokon niku. Gak ngono iki apamu? Pacarku, So. Heh? Pacarku. Kon sing ngomong sing temen kon lho ya. Sayang, lapo saya gelek aku rene, sayang? Aku lo kangen pean sayang. Loh, sampean kangen ambil aku, sayang? Maaf, sayang. Selama ini aku lagi mengembara mencari batu giok, sayang. Yo. Potonganmu ndolek pacar kok ndolek batu giok kon bakulake aku nih. So, Apa? aku iki mencari batu giok. Batu giok? Karena aku iki turunan Dewa Naga yang ke-9, So. Kok guyu wong-wong temenan, Bos. Aku iki turunan Kaisar Langit yang ke-9. Sumpah yo. Ya, percaya tegak. Iya. Makane. Mungkane Dion Channel ngomong aku ngene, iku wantaku suwe-suwe kaya ulo, Mas. Apa? Berarti kon iku anake naga tibae. Lho, naga, naga ijo. Kon tak takoni saiki. Lha apa? Ulo ya. Ulo. Kabeh PT iku duwe sikil apa enggak? Duwe sikil. Nek sapi, Gak duwe sikil. lah apa ulo gak dikeki sikil? Yo anjene delosor-delosor. Lawas. Apa? Hah? Yo anjene delosor. Gak sih. Karena ulo iku hewan melata. Gak ngono. Apa? Ulo iku apa gak dikeki sikil? Apa? Wong pitik dikeki sikil, sapi dikeki sikil. Ulo nek dikeki sikil nyokot. Kangane pean sayang takon. Nyokot konku. Nyokot. Kon gak percaya? Hei uloku nyokot dari so. Masa ulo nyokot? Nyokot. Ana ulo liwat, Yo, tok ana sikil mungkin lak dicokot. ulo liwat sikilku tuh. Oh, Yo gak wani ambek aku. makane gak dikeki sikil. Wong aku turunan Dewa Naga yang ke-9 kok. Ya! Sik Tepuk tangan buat saya. Arek tepuk tangan sih. iku apa? Arek korban beracin. Sumpah yo. Ngawur iku ngono sih ta. Iku CEO kabeh iku. Iku CEO. Iya. Ana CEO jago. Pura-purae dadi YouTuber. Terus Pura-purae dadi operator. Operator SP Audio, Simbol Perkasa Audio. Terima kasih. Masih Iku kabeh CEO. CEO. Ono sing CEO pabrik beting, ono sedot WC, ngono. Sayang, apa sayang? Hah? Weh. Wah, Toh, wah iki
Iki turunan naga kepiro to? Wah, ya iki batu giok. Arek gendeng. Kate tak joko ndase gak? Wong melayu e. Rumangsamu. Iku ta sing jenenge Desi. Lho, Iku. iko goblok iku. Oh. Oh Desi. Sik ta, iki apamu? Iki sayangku. Kok gak cocok ambek kon? Eh, Oh, ya apa sing To. Kabeh ku ndelok Japang jere to. Kon ambek aku isi sik. wis gak usah kakek ngomong. Iki Ayo Bu. iki sapa iki? Sapa? Ngene to. Aku ngerti kon seneng ambek arek iki, tapi nek ndelok pasuryanmu kon gak cocok, gak jodoh ambek arek iki. Nek kon peksa terserah awakmu, gak kanca-kancan. So. Kon. So. Aku koncone sapa, So? Wis gak usah kakek ngomong, mlebu. Glegek batu giok. Apa Mami? Oh, Sapa sing ngongkon awakmu gandengan-gandengan karo arek kere ngene? Arene, sayang. aja sayang-sayang. Kon riki yo, Bu, aja demok-demok. cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Anggitmu apik. Anakku kok rayu ngono terus aku cek seneng. Bu. Cek setuju. Aja Pak Bu. Anggit aku ibumu ngono. Mama, Mama. Awakmu iku ngaca dhisik sak gurunge seneng anake wong. Gak iso ngaca kon. Nyambut gawe apa kon? kula niku Bu, Kula napa? kula mengembara mencari batu giok. Oh, kan rumakno, golek batu giok. Iki lek oleh batu giok. Lek gak oleh batu giok, kere kon dadi bojone arek iki. Gak pantes iki dadi bojomu. Sing ngomong pantes iku sapa? Lah menurute awakmu kan? Menurute ibu iku gak seneng. Bu, sayang. Aja dik sayang-sayang. Aja dik sayang-sayang. Aja ngono ta Mami. Ku wis menceng raine. Aku sangat mencintai yoganya jenengan, Bu. Awakmu mencintai anakku iki nyambut gawe apa? Tak takoni. Masa Eh? kupingnya dublek. Kandane aku iki mengembara mencari batu giok. Lah ya wis tak jawab. Nggih. Iku lek oleh batu giok awakmu soge lek gak oleh batu giok, ya batu kombong ah. Apa anakku kate kok ingoni batu kombong? Bu, batu giok. Gak usah panggilan ibu, kita orang kaya. Orang kaya. Nggih, Tahu orang- ndak? Kaya. Panggil tuh mama. Mama. Ku sebut namamu Mama. Meskipun batu kombong, Terus suwe-suwe dadi batu Oh, giok. kan rumakno Mama. Harganya sama ngerti? piro? Miliaran rupiah. Loh, kene iso dadi tambah sugih. Niku enten iringane asli lagune teng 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 teng. Teng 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 teng. Teng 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 teng. Apa iku? Lah gorong-gorong diguyu arek-arek. Sik. WK. Hahaha. Sekarang gini, ngono ngoten iku Bu kata-kata Ibu. Bu maneh. Mami sayang. Mami, Panggilnya apa? Mama. Mama, Awakmu iku seneng ambek anakku? kula sangat mencintai. Cinta. Nggih. Cinta. Nggih. Cinta lah lek wong kene wong kere, kok kate cinta karo anakku iku lho, kowe ro wedake anakku itu mehong. Berapa itu? Wedake tok iku gorok pembersih lho ya. Nggih. Tingkat pembersih tok itu sudah harganya 1.500.000. Wah, Aduh sayang. Aja deh disayang-sayang, aneman. WK. Iku pembersih. Roga, iku pembersih gurung bedake. Bedak. Masih harga 3.500.000. 3.500.000. Itu bedak gurung lipstike. Lipstiknya pinten? Itu sudah puluhan juta. Sanggup kan nukono
Mama, Mama. nanti kalau saya sudah oleh batu giok, saya sanggup. Sayang, mengapa cinta kita? Mikir. Kowe ngerti gak? Apa? Wong tuane Nana iki, bapakne Nana iki orang terkaya. Tidak mau punya calon menantu orang miskin. Sini sayang. Suamiku. Sayang, sini sayang. Sayang, Iya sayang, tunjukkan jati dirimu sayang. sabar sayang. Untuk saat ini, belum waktunya untuk diriku menunjukkan jadi diriku yang sebenarnya sayang. Ya nanti kamu diide-ide gimana sayang. Iki lho potongan serasi. Yang ini iki sing tak goleki. Pak, Iki nek rumah tangga ki dadi rukun. Ora sampe geger. Daddy, Yang ini iki sing jange sugih. nggih Pak. Dedi, iki bapakmu ah. Daddy. Bapakmu kaya potongannya kaya begecot anyang-anyangen. Lah ngono. Galak cari muka sama Daddy. Dedi, Ada apa? wah, Kacau. Dedi, gini loh Dedi. Yes. Aku kan pengembara batu giok yang lagi mencintai anakmu. Oh, jadi kamu deok. Duh, Kulo Wanto. Oh, kamu Wanto. Oke. Ya. Ini calon mantu saya yang terkaya. Sapa sing nyetujoni? Loh. Aku. Aku iki ibune sing nglairno. Aku gak setuju. Awakmu ngerti tak gak, Sin? Hah? Lek Wanto iku wong kere. Hei! Hei! Ajo anakmu. Ya bapak. Serpeti sampai cat intai kamu. Sayang, Ya, Dedi. begini sayang. Loh, biarpun Kok sayang itu? loh, kamu akan mantu saya enggak apa-apa. Oh iya. Begini, Iya. biarpun ibumu tidak setuju, Iya. tapi saya walinya. Loh. Iya, Dedi. Saya sangat mencintai Nana, Dedi. Kamu mencintai? Iya, Betul? betul. Bagus. Sampean setuju? Loh, setuju. Aku gak setuju. Heh? Masih yo sampean sing maleni. Heh? Sing masak sapa? Sing ngatur bubuhan sing apa? Tetep wong wedok. Gak Walah. mungkin wong lanang. Masih wong wedok pinter ngulek bumbu, pinter tuku apa ae. Duit teko ndi? Tok ngene wong lanang. Hei, yo gak iso. Gak iso. Awakmu tanpa wong wedok duwe apa? Heh? Mulai hitungan ya, mulai dari awal awake dhewe mendirikan PT Petro Vagina Jaya. Wah, Petre Wagina Ginten. Om, Tante. Om piye sih? Hei, aku iki wedok. Bapak om itu. Kok setuju piye? Sabar. Sabar. Iki lho batu giok. Sabar. Jangan moroan tangan. Iya. Ini lu calon mantu yang terkaya punya PT Situr Nasional. Kacau. Hei. Kon kate tak jambak rambutmu gak ini sampai aku goleki. Aku tak suruh dhisik, baru kok jambak. Aku wedi kowe. WK. Nana, are. Lapo sik kon iku lapo jare wong iku? Sik, Apa? kamu sebagai wanita harus nurut karo orang lelaki. Hah? Sing golek sembarang kalian aku. Wong wedok dibongklak kaki lanang. Kaki. Aku kok mencicipi
Ayo, Dedi, ayo. Oh, sugih ngene iki. Ayo, megah ka ombo. Oh, suwek. Papi ngerti gak? Nek awake dhewe iki wis pernah tanda tangan. Besanan Sayang. elek gak? Terus sayang. Tak foto sayang. Ini ada batu geok nyimpang. Sayang. Terus no. Ojo moran tangan. Awakmu gak iso nuturi anakmu ta? Tak tuturane. Awake dhewe ku wis besanan lho ya. Awake dhewe ku wis besanan Heeh. karo Mami Okta. Ojo ngisin-ngisin mama sayang. Ngerti gak? Senajan wis besanan, tapi nek arek loro ki nek gak seneng, terus katene lapo? Jajal. Dedi, aku akui memang aku tidak sempurna dan aku memang miskin. Lho sadar sih, ledake iku lho miskin. Anakmu lho kate dingoni apa? Lho ya iki. Ucapmu sak kecap itu gak bener. Dia itu belum menunjukkan jati dirinya. Jati diri ku apa sih? Jati diri ku ya pancet yo ngene iki. Kaya blekatuken ngene iki. Kok jati diri ku lho? Kok potongane kaya Diam! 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 Kamu menyatakan jati diri babon ini anaknya orang tua, tapi saya senang. Hai, Dok, manut ya. Manut. Gak usah. Aku gak Itu setuju. anakku. Masih ki anakmu. Ya, awakmu bagan mek nyatak tok. Aku sing brojol, ngerti? Nek gak on aku sing brojol. Kon iso di anak. Walah, sing gawe aku kok. Lah kono mek gawe tok. Gawe gak gawe agak dadi kon. Mama. Kalau ketok. Ojo ngisin-ngisino aku, Papi. Aku iki wis kadung besanan. Karo Mami Okta sing duwe PT Situr Jaya. Ngerti gak? Wis ngerti ya, dhewe iki duwe PT Sisil. Ini sore PT Situr. Lah nek awak dhewe iki terus nyebar teko aturan iku, gak dikei tender ngono ta. Ora kuwatir. Mama, apapun yang terjadi aku tetap mencintai anakmu, Mama. Wes gak usum cinta-cintaan kate mbadok cinta ta? Sebenarnya aku Apa? sebenarnya Jati dirimu sayang. belum Wes gak jati diri wong peraine kaya kodok anyang-anyangane kok jati diri. Ngene, sayang. Iya. Ojo kadek ngurusi wong iki. Lho, sampai tak uang-uangno iki saking gedengku. Aku sayang karo awakmu. Papi, Aku tahu awakmu gak duwe, tapi aku tetep sayang awakmu. Terima kasih, Dedi. ngomong apa kon? Ngomong kok. Calon bojone Nana iki. Saiki ki wis rene. Calon mantuku, anak orang terpandang, orang terkaya. Waduh, nek anak terkaya, wong nek terkaya belum tentu dia. Ya sayang. Cocok ambek iki. Ya sayang. Nana, Besanan kalau anak mami mau tangkau. iki lho, calon mantuku, anak orang terkaya. Iki cakep oleh teko Jepang. Iki anake mami Okta. Iso kaya bekecot piler. Papi, jangan menghina. Iki ngono, anane koyo ngene. Dapat mulai teko Tokyo. Anak orang terkaya. Duh, kita kan maunya kaya, kaya dan kaya. Terkaya kok kaya ngono, maksud terkaya nek potongane ngene, aku ora seneng. Aku seneng kok. Nah. Jangan mau. Jangan mau. Dedi. Jangan dengarkan. Jangan dengar. Kau tak kau des. Dedi, Arek
iki kaya kena sondoret SP audio. Makane menceng. Lah ngene kan jojok karo. Nduk, tak takoni. Kon seneng endi? Wanto karo Jalbo. Ya Allah. Lho wong ngapa kok ora tetek? Iki bahasane bahasa apa Korea. Ngene lho, cala takok iku ya ngene. Iki carane nakoki iki kan suwi nduk gone Korea takoni. Oh, jeses ya wow, apa de lo jahau. Oh, berat. Ngono lho. Ero aku nek bahasa ngono. Aku dhewe sekolah kok. Jalbo. Wah, lho. Apa sih? Papa sebentar saya mau ngobrol. Ya, ngobrol loh. Kalau memang dia bisa bahasa Korea. Bahasa Korea. Sing li ya asyu lah yo. Asang. Li sing ya alu. Hayo. Asang. Halilo ya. Kocewang. Iki wong penceng nek iki. Wong sentruk nek iki babi. Ini, Setelah itu yang kita saya ini orang tuamu. Kamu harus punya keputusan. Bukan diputusnya ibumu. Ayo, punya keputusan. Ayo, kamu pilih mana? Joko Dumanuk apa jarene mamine to? Oh, ora iso. Terserah anake. Ayo kok nek gak gelem manut tani, kok nyikrio. Oh iya. Sayang pilih aku sayang. Ayo, ya apa? Takon nyikir sak awakmu pisan. Ayo. Hei. Potonganmu wis kaya rambutan gak mateng. Ora tahu. Potonganmu wis kaya teletong. Sayang, biarpun kamu ndak punya apa-apa, tapi aku tetap cinta kamu. Anakmu, awakmu ya cinta. Saya cinta mantu, nggak apa-apa sama cintanya. Kamu cinta ini cinta, saya juga cinta. Hei, sebentar Dedi. Ada lagunya. Teng. Teng. Hahaha. WK. HMPH. Ngomong apa? Iki lho mantumu koyo ngene iki. Iki nek nduk omah kaya bingung katene adus awak. Iki kan bahasane bahasa Korea. Makane iki calon iki lek wis dadi bojone puntet digawa nang Korea anakmu. Bakale putune awake dhewe mesti gianeng koyo Cina. Alah, Korea bisu. Wong tuane bisu kok dadano. Dedi sini sebentar Dedi. Potonganmu wis kaya pitik warna-warni. Kate nyenengi pacarku. Aku kepengin ro sak soge apa awamu. Wong kon kaya wong anyang-anyangen. Teng. Mamamu sih celuk. Jadi DPT itu internasional celuk. Jadi aku gak sedih. Aduh, anakku yang tersayang. Kok nangis, Kak? Kon iku patrune wong soge. Turunane CEO. Kok sampe kon nangis? Rayuku setruk lah. Kamu dilecehkan. Kamu belum tahu kalau mamamu ku CEO. Patahkan matanya. Kakinya. Menang. Sing ngurusi ki mamana. Kon berarti seneng ambek wong wedok. Loh, San. Iya, Mami. Aduh. Aku mau mohon maaf, Mami.
Persis yang saya janjikan untuk kamu kan juga dari manajemen PT kita akan saya berikan 100 kali lipat. Ini anak saya Iya. Aku enggak lupa kok, Mami. yang sudah kuliah di akhirat. Korea. Iya, kuliah di Korea. Korea. Iya. Kan kita kan sudah Sepakat. semasa anak-anak kita masih kecil. Mm-mm. Kita jodohkan nanti kalau sudah sama-sama kuliahnya. sudah Karena keluar dari kuliah. orang menikah itu melihat bibit, bobot, dan bebet. Iya, Mami. Saya orang kaya, CEO. Dan kamu juga di bawah perusahaan saya. Iya, Mami, saya tahu, Mami. Ah. Tapi maaf ya, Mami. Ini kayaknya si anakku enggak suka sama anaknya Mami. Hei! Apa? Anakku enggak suka sama anaknya Mami. Hei! Apa? Anakku itu loh, Mi, enggak suka sama anaknya Mami. Kalau anakmu sampai macam-macam gak suka dengan anak saya, akan saya batalkan kontrak senilai 4 triliun. Berapa? Yo jangan gitu, Mi. Gak bisa. Jangan gitu, Mi. Ini semua itu kesalahan ini anakku. Semenjak kenal itu loh. Batal gak apa-apa. Syukur. Syukur. Kan seneng elek awake dhewe urip iku gak duwe. Wah, enak gak duwe. Heh, seneng. mantu itu, Pak. Bu Inga, perjanjian mulai dari anak kita balita sampai sekarang, Anda sudah saya transfer tiap bulannya 1 M. Iya, Mami. Iya, aku tahu. Tolong. Tapi ini Sopir Anda jangan ikut campur. Sopir Anda jangan ikut campur. bukan sopir. Siapa ini? Ini papinya anak-anak. Ini. Iya. Dengarkan. Aku enggak setuju. Blas. Dengan anakmu enggak setuju. Kenapa enggak setuju? Anak saya kaya, anak saya ganteng. Biarpun kaya, biarpun ganteng, saya tidak setuju. Saya kaya raya. Saya raya. Walah empung gombale. Ini suami sampean. Suami saya, Mi. Loh, Mami. gak menyangka bapaknya koyok kelotok tawa anaknya Ayu. Setuju apa enggak? Setuju apa enggak? Enggak setuju. Setuju apa Ya, enggak? wes, Soalnya aku apa sebabnya gak setuju. Kenapa? Setuju karo jenenge Wanto. Siapa Wanto? Loh, Wanto dae mantuku. Aku enggak mau tahu kenal jenenge Wanto. Kon lho Wanto. Ojo maju Wanto 1 loro 10 100 1000 gak wedi. Lho, kon gak wedi tenan? Gak wedi. Gak wedi tenan. Wanto. Iki lho, Mi. Mami. Kon anakku tersayang. Rele, ojo sampai dilecehno wong. Iki gak setuju. Jere 1 loro 3 ping 10. Jere ora wedi karo awakmu le. Aja sampe kalah mbek germo iku sayang. Aku jarene germo. Wow. Iki nek kemen lho. Endi? Iki kemen lho. Loh, bos. Aduh, bos. Maaf, bos. Bos, maaf, bos. Bos, maaf. Bos. Bos, saya tidak tahu, bos. Maaf, bos. Maaf, bos. Nilu, ayo, Nilu. Nilu, ayo, Nilu. Nyembah. Langkah balik. Ayo. Nyembah. Nyembah. Nyembah matamu ngono ah. Aku dijak iki lho. Nyembah ayo nyembah. Maaf, Bos. Maaf. Titik kok goblok. Aduh. Ini juragan saya. Ini bos saya. Kon sing gak tahu diri. Kon ngesiri bojone bose. Jadi apa kon? Jadi apa kon? Iya toh, Mami. Iseng. Dikarepno anakku. Ya iki bosku. Hah? Kon sing gak tahu diri. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Gentenan. Ampun,
ampun bos. Aduh, karo kok cekel. Ya ampun. WK. Piye nek kedadian kaya ngene iki? Ayo, gak isinan kon. Aku lo ketang jane ku ya setuju. Jane Kan setuju. ya pura-pura ngono lho. Pura-pura piye? Aku lo pura-pura ngono lho. Ayo, kan jangan sepura. Padi. Coba dengarkan kan musik yang satu ini. Terererererere. Terererererere. Yang penting kerjasama kita jangan dibatalkan, bos. Putus. Sing Kon duwe melo ae kon niku. sudah hentikan. Bagus, bos. Ampun, bos. Sudah kuputuskan. Jangan sampai kita memutuskan hubungan kerja kita. Tak pateni anakku, bos. Mohon maaf. Jika PT Situr Sermerbak Nusantara sudah memutuskan hubungan dengan PT Sisil Abadi. Bagus. Saya PT Sisil Abadi memang di bawah PT Situr, bos. Meka ono job-joban toko sampean. Gak nemu tanggapan, bos. Bos. Ojo kakek ngomong. Wis, tak pateni anakku saiki ya, bos. Ayo, wis dadi besane wis sugih saya poros. Iki berarti, Pak, iki CEO sebenarnya. Iki CEO. Apa singkatannya CEO? CEO ku ya. CEO. Sebenarnya gua adalah CEO PT Situr Nusantara Minta yang maaf. bernaungan di dalam bekecot. Minta maaf, Nak. Oh. Kowe kok jok apa-apaen? O A I O. Ono sing kate jelasno. Sapa? Iki. Ora lapak no. Stop. Rebutan mantu rek. Jodoh iku wis ana sing ngatur. Mantu wis ana sing ngatur. Rezeki wis ana sing ngatur. Aja kate rebutan sugih, aja kate rebutan. Terus saiki. Wis. Iki enggak wis ta aja pringisan ta. Iki bose, asli iki bose. Iku introne drama cinta. Rek, tak umumne rek. Tanggal 23 menit Mbang Sri Madapura. Wah, Mojosari, Mojokerto. 24, Cak. Tanggal 24 nuk Karangasem, Karangandong. Karangandong, Driyorejo. Siap. Tanggal selawe nuk Juwet Tulangan Sidoarjo. Iki terus sampai bulan poso. Kacau. Lah bengi iki Jalan aja, Cak. nuk nggone klite ditanggap Papa Suwarto. Apa sapa? Papa Suwarto. Jalur lakon iki. Lakon. Jalur lakon apa? Jalur lakon perebutan Wahyu Sejati. Perebutan Wahyu Sejati. Ayo jaluk pangestu dulur-dulur dengan harapan semoga Buni Wijaya Tetap jaya.